sok normal ini kepiye nang sinyal kok. Sami. Iki HP ku ya ora ono sinyal. Sinyal masuk kepiye. Sinyal angel angel. Rusak bojoku nek ngono. Ya ora saking bojone. Nang ngangge wifi kudune nggih ngangge kodene nomor pop es. Kodene nomor. Saya cek ruwok ke wiyoko dadi kuat ora gawe. Nggih, menika Ridho Muga saking Wonosari dipun pimpin panjenenganipun Pak Agus Maryono nggih. Menika paring panglipur saka paring suka menika derek mangibat yo hajatipun Bapak Joko Susanto. Mungkin dadosaken panglipur penggalih iki kunjuk dumateng Bapak Ibu Sedaya ngaturaken Bapak Kyai Wijeng nggih matur nuwun rawuhipun kula kasuwun donga pangestu kagem putranipun Mas Soko Naufal Susanto mugi-mugi saged dadosaken putra kang saleh menawa amin. Monggo atur salajengipun menika badhe ngedalaken tari samiran. Monggo dijago monggo. Ini Mas Putra mobilnya badhe ngresakaken monggo iki legane kabeh. Ning yo mau 15 juta. 10 juta lah. Ibu niku wis ana sing diweh. Gunung digawe sawah kekepriye le banyoni durung digawe susah kekepriye le kelakoni bisa gampang ora bisa nyuling bisa nyawang ora bisa nyanding dinane minggu dinane brei tak tunggu-tunggu ora didei atas pisang di bawah jantung di bawah jantung bunga melati bukan dapat disambung putus cinta
jaluk sing abang biru aku apa bojo colongan sing tak suwun sowan penghulu
jenenge barang direkayasa iki ngene iki. Direkayasa. Budaya to? Budaya. Nggih. Direkayasa iki tegese iki wong demokrasi kok dikaitke karo karo kaya kene iki anane marahi ruwet. Sedulur dadi wong liya dadi sedulur mergo iki. Mergo iki. Ya kuncine siji apa? Takon niki Pak Diparno takwa. Takwa. Oh, nggih. Rahmatan lil alamin, aja nganti ninggalake sedulur. Dadi sedulur kaya ngopo kae tetep sedulur. Nek bojo nek pegatan wis wong liya. Nek sedulur tetep sedulur. Wah, lah Ora aneh-aneh. aneh ya. Sampe sing ndrangi. Sampeyan jagone sing ndi? Nek anak ya tetep anak. Anak. Bojo ya pegatan bar. Bar. Apa Yo. kira-kira aku jaman Dadi kemosi dari sisi ngondi. Nggih, bisa tengguri. Oh, nggih. Eh, Nggo enggak. nomo ngono Nggih, wis gopong jalan. iki to. Oh, ini padhe Oh, wis lah. goleke kaya ngene iki trimo aku. Sendiri kaya dempel karo Pak Ketua, Pak Mariono terus pokoke laris. Laris. Ning yo mau. Pripun? Amplop meneh. Nggih, pripun? Sing gumiak Pak De. Nggih. Gelang kalung. Gelang kalung. Slendro. Iki sampeyan jagone sing ndi rakan? Jagoku. Nggih. Ya wis sing jagone kalah. Oh, nggih. Ben mari. Mari, wis menang ora ditambani. Wis sesuk nang jong aku sih. Aja ngaku sih. Apa dikai sak yuta? Nggih. Sampai sak yuta. Heeh. Aja kok kai sak yuta sak 500 Iku yuta sampeyan. tuh. Iku sampeyan niku Pak ya. Ora. Ora ya wis. Mengatur tenan. Bukan. Bukan saiki manuto wong bener aja manuto wong pinter. Ojo. Manut wong bener. Oh, pinter ngapusi, pinter ngakali, pinter minteri. Pinter nak bener ya kaya ngene iki. Mbak Aten, matur nuwun rawuhipun. Kana Ibu nggih. Nah, matur nuwun. Yo Mas, berangkat gelang opo bagian sliramu ngroso yo. Kita cantik aku yo. Masa coba galak-galak Pak Cik. Oh, nek kira-kira ndas lesuk iki ya tingakno iku sandangannya arek dhewe. Oh, Kebiasaan nek ora mau parno. dadi dalam kok lesuk iki kok medeni wedi aku. Adene ora sebodo karo kaya ngono wae wedi. Sing sabare karo MC-ne dadi ono apa-apa iki diterima. Nggih. Oh, dene aku yo disyukuri ngono kok. Wah, digawe penak wae yo. Rapopo sak padha wae ras suwe-suwe. Nggih, iki kula gumun kalih niki lho Pak Warno. Ing ngatasé si kondak karo jenengane wedi. Lah nek ana tanggung, beda. Wah. Sak yuta karo 100.000. Terlalu niku sing dirumbuk ya. Apurane ya Mas. Oh, kan iki sebenarnya aku tetep guyonoke terbatas. Ora mungkin aku kok kono-kono. Nggih. Nggih. Aja dibatakke rono-rono kan. Yo, ditambani. Nggih. Tambani, Nduk. Hitungane. Sampeyan wae sing nambani. Biasane piyai kakung itu dadi dukun. Yo, Kredo Mundo Wonosari. Yo.
Wah, mewah. Iki sing ngalah jagone sampean. Iki sinden iki Nggih. iki nyambut gawe tenan iki lho. Ya gawe tenan ya padake. Modele ora jual mahal ning ono sing sinden ora merono kok dolanan HP. Ya terus nggih. Apa Mas? Pak De, matur nuwun rawuh pun. Nggih, ha iki Nggih. Bapak Iki jagone sampean. tak kedui iki menang kalahnya to. Nggih. Nek dadi botoh, Dadi foto. nun saya Pak Lurah ki ora nduk nang siji lho. Dadi botoh, Nggih. kowe nganggo duwite dhewe, Nganggo atur duwite sapi dhewe. dhewe, kowe jenenge botoh tenan. Nggih. Botoh kok jaluk duit Pak Lurah. Kowe jenenge kudu botoh. Sik sampean iki kemau sing jero. Hei, ngerti ora? Nggih. Aku kan wis derek laku Pak Nggih. Lurah. Berkah pangestu, Nggih. lu arek gegledean apa enggak? Muga-muga putra wayah binaringan rahayu. Rahayu. Cuma apa? Biasa Nggih, kowe baru biasa. dadi kancane. Syukur-syukur tenan. Ini Dok, gentenan kowe. Kene, Nduk. Nggih. Tak ngrasake aku. Mas, njaluk lali janjine. Ini isi ben kira nyambut gawe kok mau mana-mana bayar. Wis Ya sampean iki aja kaya ngono ya nyambut gawe kok ya. wis tak lemper liko. Belum tahu. Ora apa kae kancaku. Nggih. Biasa. Nggih, Ya. napa-napa. Tak dongake apa ndang oleh bojo. Ini waktu mau wes ngaku gadis. Ojo karo aku bukan mukrif. Model sing kapiro? Lali janjine ya Pak Dikono monggo. Monggo Mas Player. Ayo ditokne pomere Nduk, jogete goyang.